mudun ki akur. Oh nek mudun akur, sayang-sayangan. Oke. Aku ki sebagai wong lenang sing apa? Lenang-lenang. Ya menafkahi ki kudu. Sing bakal menafkahi ngono. Kamu mau ya? Boten kula nggih, tresna kok. Tapi Bang, mumbul wi, ora sedeng wi, ndase dede banget. Kan kamu gelap. Sayang enggak sama itu? Ora aku nek ngono. Mburing. Ya kok kowe gelem-geleme karo menus kok. Aku lho Mas. Bangsat. Kamu lo cantik gitu lo, cari siapa yang bagus gitu. Kamu emang suka sama dalang ya? Piye ya, Mbak? Suka. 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 Yang disukain apanya? Uangnya, Mbak. Uangnya? Iya. Matur nuwun kula tak. Uangnya. Jadi kuncinya adalah kamu punya uang, nek ra duwit-duwit dadak. Dadak. Matur nuwun tak. Alisik. Alisik. Duet dong, duet. Ya sak kelingane buku endi buku? Aku perlu buku. Engko tak dekte. Ayo coba kamu dulu. Ya wes. Kekerani kah penontonnya. Coba nek kamu piye? Ngoto. Diapi-api ya nek ana megang. Ora wae, ancen terus-terus. Ucapanda tutu. Rupa Mas Sone ditulung serokke Mas Miki, Mas. Sak RT love you. Pisan. Kena pisan. Yen gampang luwe gampang. Thank you.
alhamdulillah matur nuwun. Bengi iki awake dhewe ora kula nuwun mbokmu. Lah ngapa? Ana ndisane dhewe ya. Ora usah kula nuwun. Iya. Ora apa-apa men kanca-kanca wiyaga karo waranggana wae sing kula nuwun ana ing kene. Ha iya. Mung ora judul kula nuwun dhewe-dhewe. Ha iya. Awake dhewe iki tuan rumah. Waus. Ha, gayane tuan rumah. Ha iya ora apa-apa. Nggih, saderengipun kula keparang manak sowan, nami kula pun Ari. Kula rumiyin menika RT wonten ing RT 09 mriki. Alhamdulillah dalu punika kula didapuk dados MC. Alhamdulillah MC mboten dipun bayar. Mboten apa-apa. Bot-bote kula dados ketua panitia matur sembah nuwun. Sederek-sederek kula IKBN Ikatan Keluarga Besar Ngunut ingkang mapan wonten ing perantauan, alhamdulillah lebaran tahun menika sedaya sami kondur. Wah, luar biasa kompakipun. Lah iya makmu. Ha iya. Bengi iki acarane dalam rangka apa makmu? Ya kuwi reuni temu kangen kalian pentas budaya. Gandeng iki nuansane ya isih lebaran. Ha iya. Lebaran ketiga nek ning dusun kene. Iya. Nek ana daerah kidul kulon kono lebaran kedua. Iya. Iya, mergo salat Idul lagi setu wingi mbokmu. Iya. Iya. Kula mewakili sedaya kru ansor laras mengucapkan minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Sedaya lepat diagung pangaksami. Lepat panjenengan sedaya sampun kula ngapura, kembali maaf linebur wonten ing dinten riyaya 00. Iya, iya. Semono uga pakmu aku minangka wong wedok nek ana akeh luputku karo sampan jenengan. Nek kadang aku sok nyentak-nyentak, kadang sok aku cucuk-cucuk bad mood. Ditakoni meneng wae aku njaluk ngapura ya pakmu, wis pokoke akeh luputmu karo panjenengan ya ora apa-apa. Wajar wong wedok kuwi ora tau duwe kleru. Makane wong wedok iki janjane ora sah melu bodho ora apa-apa. Mergo wong wedok selalu benar. Ora tau duwe luput. Nah iya. Iya. Ya wis pokoke kecelup santen menawi lepat nyun ngapunten. Apa sing kecelup santen? Ya wis apa-apa kena. Iya. Kowe iki senengamu nggih. Sakderengipun kula ugi ngaturaken matur sembah nuwun dumateng setunggal panjenenganipun Bapa Lurah Kalurahan Katongan. Panjenenganipun Bapak Lurah Jumawan beserta jajaran perangkatipun. Iya. Monggo kalih Bapak Carik Sekretaris Desa Kalurahan Katongan panjenenganipun Bapak Harino. Heeh. Monggo tiga panjenenganipun Bapak Dukuh Padukuhan Jeruk Legi panjenenganipun Bapak Sumino. Kalian ugi Ketua Dewan Budaya Kalurahan Katongan panjenenganipun Bapak Suroto. Heeh. Lajeng ugi Bapak RT utawi RW sepadukuan Jeruk Legi. Heeh. Angka 3 panjenenganipun Bapak Kapolsek Kepolisian Sektor Ngelipar. Angka 6 panjenenganipun Bapak Haji Mugiono, panjenenganipun Bapak Haji Damijan, panjenenganipun Bapak Waluyo, Bapak Rajiman, panjenenganipun Bapak Jimin, panjenenganipun Bapak Gino Dipuro, panjenenganipun Bapak Sumarno lan sedaya sesepuh ingkang boten saged kasebut setunggal-setunggal, wis pokoke sedaya anggota IKBN Ikatan Keluarga Besar Ngunut sing pancen luar biasa panyengkuyungane bengi iki. Wah, nyediake fasilitas yang luar biasa mbokmu. Lah iya, iya. Mawawan ya wis diadani ya kuwi campur sari. Heeh. Kowe nek ngerti aku sak awan mau biang ubyung lan ngetan sing berjasa iki lho, kopir iki lho, kopir. Ora neng kopir ora ora jalan. Apa iya? Iya. Aku iki sing dituwake ning kene tenan wis. Mulane sawangen gulu rambutku rak putih kabeh. Mergo dituwake tenan. Lah iya mergo sok kerep sobo salon. Lah iya. Sing nuwake iki tukange potong rambut kuwi ora kok warga kene ngono to. Lah iya ugi kula ngaturaken pamatur sembah nuwun dumateng sedaya warga ngunut. Enggang wonten ing mriki enggang ugi wonten ing perantauan ingkang wekdal punika kundur wonten ing Ngunut matur sembah nuwun sanget.
ugi kula atur panuwun dumateng Karang Taruna Senjeruk Legi ugi pengurus anggota Pesona 17 kali oyo. Ngono iya. Pengurusnya sapa wae? Oke. Klebu aku ya pengurus Pesona 17. Ngono iya. Iki ketuane aku. Apa iya mbok menawa? Kae Mas Karyanto kae uga. Pengurus Pok Darwis. Kelompok sadar wisata Pesona Jeruk Legi, Pesona 17 kali oyo Jeruk Legi. Iya rak ngono. Iya. Kae iso dibangun tempat wisata koyo sing ngejokke proposal aku. Ya ora mergo ming sampean tok to, Mas. Ning rak ya kabeh kompake para warga kene, ayo kompake kelompok sadar wisata ngejokke proposal menyang Kementerian Desa Transmigrasi kono. Sing rikala semana tanggal 2 Desember awake dhewe kemarang marak sowan mrana ditimbali supaya ne gelar kelir ana ing kono caos selipur kanggo Pak Menteri Kementerian Desa Transmigrasi lan sedaya warga ing Kalibata. Alhamdulillah ya. Muga-muga taun ngarep iso mrana meneh. Ugi kula ngaturaken manuwun dumateng panjenengan Kakang Mas Kopir. Ya, padha-padha. Kalian kanca muda-mudi di ngunut Karang Taruna ngunut menika naminipun Oran. Ya. Kuwi singkatane apa? Ngono aku lali. Sing penting nek Oran kuwi bakalan jadah. Ya. Kok bakalan jadah ngapur ora. Matur sembah nuwun kula ugi ajeng iklan kaos niki wau kaos pun ready malih. Dipun sadi wonten ngersanipun nggih menika kanca-kanca tim streaming Bayo. Sing cendhek regane 75 sing dawa 80. Mudak to, ora. Ya wis semono kuwi regane. Iya. Matur nuwun. Iki awake dhewe iki wis setengah siji lho. Lah ya ora apa-apa. Karang ya mau lekas ya wis rada wengi jam 10 lagi lekas. Punjul malah jam 10 punjul lagi lekas. Gek panitia kene warga kene ngresaki supaya ning nganggo prolog gek prolog iki ya suwe nek ora suwe kok ya ora marem. Lah iya. Iso-isone lah iya to ya Pakmu. Lah iya. Gek jejere ya suwe. Wis pokoke serba suwe. Ya sing suwe-suwe iki daman ya. Iso wae. Bengi iki ana bintang tamune. Ya iki idolaku. Sapa? Penjare Mbak Yu Elisa. Sekarang golek bintang tamu ki ora nemu-nemu. Delalah sing selo Mbak Elisa. Ya alhamdulillah. Maune ora arep Mbak Elisa. Aja ngono karo ya. Karang wes bintang tamu ngendi sing ora payu bengi iki? Iya. Karang dalang sak donya iki mayang kok ya bengi iki. Ha iya ngasta kabeh. Iya. Mulane aku ya ora kebagian bintang tamu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tenan aku matur panuwun karo Mbak Elisa nyelake tanggal bodo iki. Iya. Iya. Ayo. Disepoti. Iya. Karyane Ki Narto Sabda. Iya. Wis suwe ora ketemu. Udakara sesasi. Iya. Kari dhewe ketemu ya mung ana ngendi kae? Njuwiring. Bareng karo Mbak Tati ning sirku bengi iki ya arep tak duwetne karo Mbak Tati ning kok apa ki jenenge Batan Toryo Pentas Dewi. Iya. Serku arep tak jak padu. Ora kena bodo-bodo ki kudu sing nuansa. Iya. Karyane Mbah Narto Sabdo iki pelok. Yo ki mari kangen. Iya. Sampean wae, Mas. Sing men apa ya? Remasuk. Iya. Monggo Mbak Elisa kula aturi jumeneng. Cepol kae sing tak anti-anti wis kombrene ke
Kaget aku. Mak cange. Iki libok sapa ya jenengane sapa? Kopir. Kok kopet? Kopir. Kopir. Ari ngono wae. Ari. Heeh, derek tepang. Oh, Mas Ari. Mas Ari. Oh, kumis e dawa ya. Wah, aku yo ngingu rambut. Iki bar tak smoothing. Oh, kuwi hasil ngingu. Kuwi berarti ngingu sekonggon kono panggon liyane disambung. Ayo kene iki ta ya. Oh, ngono. Nggih ngaturaken wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Mas Dan. Wilujeng dalu ki Mbak Elisa sajerenge minal aidin wal faizin. Minal aidin wal faizin. Ya padha-padha ya, Le. Nggih, Bu. Ya, gandeng kowe sing enom mesti THR-mu akeh dina iki ya. Ah, sing ngomong sapa? Nglumpuk ta nek bocah cilik iki akeh to THR-e. Awang kula ketemu sedulur kula, kowe ora usah ya, Le, kowe wis gedhe ngono iki. Oh, mergo dituakno. Waduh, mesakno. Ya. Ingat, eh. Ya apa? Ya wis ya terima-terimake ngono wae. Iya. Lah kuwi lho wis numpuk, kuwi THR-mu dina iki to. Nggih, ning amplop-amplop iki lho. Dereng tak buka niku alhamdulillah suasana lebaran kula alih jenengan saged kepanggih. Nggih, kepanggih wonten ing mriki. Tarewangi ado-ado lho nek ra Yusuf ra tak ewangi rene aku saka Surabaya. Mau isuk ning Karangdowo Klaten, aku terus syuting ning TVRI Jawa Timur. Awan mau numpak pesawat dhewe langsung piye padakno. Kaya ora ana bintang tamu liyane. Tak rewangi lho iki, tak rewangi karo lek nggo tuku pesawat iki tuku rangjane, tapi ya piye. Ayo mengko nyuwun tambahan karo sederek perantauan kaya. Lah ya demi sederek-sederek perantauan IKKB. IKBN. IKBN. IKKB. Ikatan Keluarga Besar Ngunut. Ngunut ngeo. Ngunut perantau dan warga masyarakat ngunut jeruk legi. Nggih. Wis kenjengan kula nuwun mergo iki kene jeruke ra ono sing kecut yo. Non? Ra ono sing kecut kene. Nggo ora ono. Mriki mboten enten jeruk sing kecut. Kowe wong kene yo, Le. Wong kene nggih. Ngendi nggonmu? Kilen mriku niku. Lah mau tak dodok Le Yusuf, dok dok dok, Le Yusuf, kok sekarang jeruk ngomong suwung. Prewangan sing enten ngomah prewangan kula enten ngriki ya ya. Oh ning kene mulane tak goleki ra ono ya. Nggih. Dhe ngaturake sugeng Riyadi. Sugeng Riyadi. Sedaya katur sedaya mawon ingkang sampun rawuh. Nggih. Tebi-tebi saking Jabodetabek.
sing saking pulo pundi mawon Kalimantan Sulawesi Sumatera wah Papua kabeh Bali ning negarane ning Gunung Kidul ning Unot jeruk legi kene nggih iso mlumpuk iso tetep seduluran sak lawase para warga muga-muga tansah guyub rukun iso mlumpuk sing do lungon duet-duet gowo bali duit sing akeh aja lali negarane aja lali ning kene tanah kelahirane nggih nek iso yo berkahi kanca-kancane berkahi tanggane berkahi dalange barang ya apa apa le berkahi aku berkahi kowe yo carane le memikirkan arep nanggapi wis 2019 lah jane lah ning 2019 aku rong mayang iki. Oh iya ya, rong kepikiran arep mayang. Urung, aku kenal wayang akhir 2019. 2019 lagi kenal wayang. Nggih. Lah kok wis kepikiran arep nanggap kamu iki ya. Mbok padha iso ana dukune ya. Delok masa depan. Iya, ngerti nek kamu bakal viral. Mboten. Oh, maune arep mung arep campur sari tok. Tapi rare timbasan ngerti ana sing mijil seko kayu watu. Kayu watu. Kayu watu kepiye? Ana kamu itu lho sing mijil saka Butarmi lan Pakar. Ya Pakar nang ngetokke, Ding. Katene ajur. Iya. Iya. Dadi iso misuwur saiki terkenal sak Indonesia Raya. Wis dadi kebanggaane warga kene ya luar biasa Mas Jayusuf. Alhamdulillah. Ya ngono kuwi ya, Le. Sing penting tetep down to earth. Apa kuwi? Down to earth. Napa niku? Lembah mana? Wah. Jawane. Nggih. Ya, bersifat tanah. Ya. Kita ini terbuat dari tanah ya, maka tidak boleh bersifat langit. Bener kok pinter ae wis sinau ning endi? Non. Sinau ning endi? Apa jenengan ngomongi ngono kok? Jen, iki tugas sing ngelilipur ketmodo dirasani limbuane kapan? Yo ngapura karang kopir iki sing njaluk nganggo prolog. Ya ora apa-apa mumpung ning desane dhewe malah iso eksplorasi. Ya to jajar pluluk, jajal nganggo gaya wetanan. Nah. Wes sesuk njuk lunga tekan Melanglang Buwana, tekan Jawa Timur, tekan ngendi-ngendi. Ya aku kok men mendukungmu le yo. Nggih. Iki ana titipan saka rencang tim-tim streaming. Apa kuwi? Kaos iki kanggo kaos. Kaos kanggo panjenengan Mbak Elisa. Yo aku. Mereka fans-fans njenengan. Iki ana gambarmu. Ana kaya ngopo? Ora seneng. Nek elek wega aku. Aku kuwi bagus. Bagus. Nek pas nggon kuwi gak aku. Gun kuwi apa? Ya sok dinehke nggon sebelah kanan apa kiri ngono to. Ya ora apa-apa. Nggon gambar iki. Ayo wis modele ngono kok. Kuwi. Ala tenan to. Sesuk iki ya sing kreatif. Aja ning siji tok sing tengah. Dadi ora kabotan sisih. Ngiwonengen ngono lho. Ngene iki piye? Lah iya. Iki Mas Dayusuf, monggo engkang ajeng tumbas kawos. Kaos. Kaos. Nggih, niki murite Bathara Guru. Mburine iki ana Bathara Guru kare Semar, Mas Dayusuf. Pira regane iki? Niku dawa 80. Aku bayar. Heh? Aku bayar. Ora. Iki gandeng riyoyo ya, Le. Lah, nggih, ini apa hadiah dari tim streaming. Ah, makasih ya. Salaman sik. Disayang ra. Tanganku dhewe wae. Tanganku dhewe sing tak. Mbok ngelingi iki lho dijagani penjaga. Eh, ngene sing tanu tanganku dhewe. Aman. Ora lembar iki ra diwisuwi to tekan sesuk iki bekas Mbak Elisa iki. Iya, iki lho deloki iki ya deloki. Wah, iso tenang. Iso kok mega kowe aja dadi atimu ya. Tenang, Mas Dah hanya untukmu. Gen iki ajeng ngelilipur mbok menawi wonten pamundutan saking sederek sedulur kabeh wonten munut kathah sing pun masuk teng kula. Masuk. Nah niki enten awalane njenengan bagiane maca kula bagian nampa saweran. Lah apa kowe ra sekolah to Le, ra iso maca. Lah kula kan dalu niki free, dadase kula sing sawerane tok njenengan sing maca. Oh, bocah jaman saiki pinter tenan ya. Nek karo duit belum. Ya tak baca oke lah.
Duit iki jan duit iki jan iso digoleki ning angel. Mulane kan dicorong ngene iki ya. Ya, dilumpukke. Ika Ben Berdiri TGL 12192 hari Minggu Kliwon. Minggu Kliwon. Kliwon di kediaman Bapak Magdimen. Magdimen Ciledug Tangerang. Weh, aduh iki ya. Luar biasa. Nyuwun minta lagu siji Gugur Gunung, 2 Sambil Kemangi, 3 Podang Kuning, 4 Dari Panitia. Wis. Oh nggih. Nggih. Iki sing saka sing teng kula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Masda, sugeng dalu. Kula Sahrul saking Masda Galover Pusat Glegung mengucapkan mohon maaf lahir batin. Wis kembali maaf. Nyuwun tembang Jati Hati ingkang nyekar di Mega. Oh ya siap. Iki jenengan sing iki. Aku kok sing ngru elek-elek aku. Oh sing tulisane akeh iki jenengan. Aku sing tulisane iki. Ya, Mas Jalan nyuwun gending ninggal janji dicoret. Ninggal katresnan ugi bojone wong liya. Wah, medeni. Kula tuju aken kagem Bapak Mandor ingkang nembe mirsani live streaming wonten Jati Pulo Gadung Jakarta Timur ugi kagem keluarga besar Bapak Marsudi Mbok Murni mengucapkan sugeng riyadi mohon maaf lahir batin ingkang nyekar Mbak Elisa matur nuwun. Amin. Saking Mbak Marmi Gayam Rejo. Amin. Wis. Nggih. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Wow, nggih wonten pamundutan sesi deman. Ada dari. Aduh, lali wes. Mau wes ditransfer dhewe ning Pakar 100.000. Ning yo mlebu ning Pakar to yo mesakno bapakmu le. Aja mbok jaluk kabeh. Nggih, Mbok Di, nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mas Da. Kula Cipto Klegung. Wo, Mbak Cip. Nyuwun dadi ati ngeng dianu medik mega kalian ninggal katresnan Mbak Niken. Siap. Ya. Iki digabung kali sing niku mau ninggal katresnan. Nggih, ninggal katresnan dadi ati mau ya wis ana sing kalu. Katur rekan-rekan temu kangen sugeng nindaken apa iki? Mit sugeng midhangetaken dengan ucapan mohon maaf lahir dan batin. Mohon maaf lahir batin. Amin, kembali maaf ya. Matur sembah nuwun. Iki arep sing ngendi dhisik sing diwinangane Gugur Gunung saka Sederek Gunung. Sedaya sinden-sinden kalih kula. Oke. Di koor. Iya. Koor. Kur. Nah, aku rekane arep kaya ora iso mengeja kaya Mbak Elisa kuwi. Oh iya. Koor ya koor. Iya. Mangga. Mangga, Mas Oki. Napal Bapak Ibu sedaya saking perantauan mbok bile mangke badhe wonten ingkang ngersakaken tetembangan tawi nyumbang lagu Gisagar. Ayo ayo kanca Oh, my God.
Paris, Kunto Paris, Halo Miss Kunto Paris, Halo Miss Kunto Paris, Halo Miss Kunto Paris. Halo Miss Kunto Paris. Gugur gunung saking sinten iki wau? Siapa ya? Sederek IKBN. Nggih, yeah. Sederek IKBN ingkang sampun nyuwun nomor setunggal niku wau gugur gunung sampun dipun pinangkani. Menika ijih kerawuhan tamu agung. Sinten? Inggih menika rumiyen pengendangipun Pak Seno Nugroho yeah. Almarhum zaman tahun 2004-2006 lah zaman yeah. dulu. Terus ya komposere Mbak Soimah. Nggih. Mas Budi. Mas Budi. Ya, wilujeng yeah. yeah. rawuh Mas Budi alhamdulillah luar biasa. Iya. Matur sembah nuwun. Berkahi dalu punika. Ya, mengko mbok menawa gelem ngendang ya, Jos. Genten-genteni Kang Roni. Iya. Sak langgam-langgam. Heeh. Nggih. Yeah. Yenten masuk mleh ngaturi salah setunggal panitia nyumbang lagu menjaluk mul Bapak Gino Dipuro. Asmarandana cakepan Pesona 17. Oh, nggih. Niki kula tak Mas Kiki. Oh iya iya iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Jasa rombongan Sugeng Riyadi. Mohon maaf lahir batin nyuwun gendeng pepeling pur. Mugi lancar transfer 200.000. Berarti wis 300 ya, Pak. Mbon 300. Alhamdulillah, rekeningku 300. Ya kan dihitung. Saking Adivis Purwodadi transfer 200.000. 500 berarti 500 100 untuk Mazda 100 untuk Mega berarti okay. dikurangi 200 300 meneh nyuwun loro asmara Dek Mega matur nuwun okay. mudah-mudi 4G nyuwun lagu manut manut i lagu apa ya we maksudnya terserah kita mau nyawasi apa oh ya Gotombo saya parkiran yeah. sisi barat dugi lor jem kayak tukang parkir ono sing mlayu rene siji kan. Jam apa? Tukang parkir ono sing mlayu rene siji. Jam apa iki? Jembatan. Jembatan. Muga mandali. Jembatan muga mandali ngendi? Muga aman terkendali. Oh lah, iya. Aman terkendali. Oke. Iki ada lagi. Saking Bapak Gadot Purnomo Malang Jawa Timur katur para gungunut nderek mangayu bagyo. Anggenipun tamu, anggenipun temu kangen nyuwun sesi deman. Ingkang nyekar Mbak Elisa kanthi bawa sinom parijodo. Lulu apa iso iki? Wah, ya piye iki? Anggitanipun dalang Ki Sukron Suwondo. Oh, mungkin iki karepe dandang gula ngono lho. Oh, ngono ya. Blitar bawa sinom parijodo sesi deman. Dudu swara ning Wiraga. Oh, niki enten. Enten bawane iki. Swarane ning Wiraga. Berarti Wiraswara gitu. Iya sih, cakepane saka Pak Gadot Purnomo oh, iya. Iki niku. Oh, Pak Gadot Purnomo bener itu yang minta sesi deman 100.000 tadi. Iya. Iki di astose engko nek iya. Cakepane. Iya. Oke, okay. Iki sing pundi nderek kula Mazda panjenengan ingkang dawuh. Saking iki Pak Di, Pak Di Gino Dipuro iki sing ngarep nyumbang lagu iki rusane duet karo Pak Sinten? Pak Gino. Pak Gino Dipuro. Pak Gino Dipuro. Nggih, Mbak menawi saget ninggal wonten pe panggungan. Seperti Mas Mataraman. Torok, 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 torok. Oh ya. Bawane mboten napa langsung. Bawanya tuh enggak apal deh. Oh iya. Kalau gitu sampean yang bawa. Oh iya. Apa niki sing di anu? Sesi deman. Sidane sesi deman. Ya ki nggih bawane. Nek tadi mintae apa tuh? Apa nggih? Ya. Bawanya minta itu ya. Pakai pakai sinom. Waduh.
Ya dijajal ya. Oh iya. Iso ora iki? Iso. Iso. Kan sinden piyayi. Piyayi itu apa? Piyayi iki tegese wong sing ketek. Heeh, bener. Ketek itu. Heeh. Panjenengan piyayi. Eh. Piyayi. Anjir. Iya, iya, iya. Piyayi itu semua piyayi. Enggak, Mbak Elisa. Suara suara Ning Wiraga Dendoro Kataman Branti. Ini yang bikin Pak Gatotnya sendiri ya. Dikirim. Oh Mas Budi asing ngastokin. Oh iya iya. Monggo Mas Budi pernah PC. Mas Budi Pramono. Pese men dibalik sih. Oh, itu apa? Kok dibalik itu? Lah ya kan beda toh, mic kiwa tengen itu. Handal ini. Maka. Siap Mas Budi. Ini yang Mata. Bikin lagunya Jagat Anyar. Nyak Soima. Iya. Wasa naku mahu alus iya aja tan kanti utona dalang penting banget iku lho
bedekane kambel ijo becane sing duwe bojo nanging aja loro. Ora aku setya bojo. Nek cintamu pancen mung mega ya please. Jangan mendua, mentiga ataupun menlima. Ora. Ning penting ndi sing maitu apa ya. Pak RT. Pak RT. Iya. Puji Kau sesi cuman dia pak duet. Iya cuman ya. Bareng ya sareng. Bareng. Enggak apal lagunya. Bareng ini ku angel loh. Bareng pak. Bareng. Ya tapi bareng itu angel. Kadang enggak iso. Kadang harus sele gitu temane. Satu gitu. Iya. Boleh boleh. Mau coba bareng? Dicoba aja ya. Supaya semoga bisa bareng. Ah ya. Oke. Okay. Angel bareng kayak. Makane. Tergantung kekuatan. Oke. Ah, kula riyen napa panjenengan? Heeh. Bareng nggih. Kula melihat tetutu. Melihat napa iki jenengan? Mulut. Panjenengan nggih melihat mulut saya ya. Terus sakarepmu wis ora. Ngono to. Sini untuk kawan-kawan panitia yang dari perantuan naik sini. Soalnya saya ini rada grogi nih sama. Kok grogi sih? Tapi apa sih pak? Aku rasa. Selama ini tak berdampingan dengan cewek yang cantik ini luar biasa. Rasanya pripun setelah berdampingan pak boy sing paling ayu ki bojone dhewe. Itu bojo saya di belakang sana. Budi to. Izin ya bu, saya berjejer dengan gadis yang cantik. Yeah. Izin ya bu, wah ternyata saya lebih cantik. Pak Degina. Ya. Wonten sing wungu mboten. Entar lah pengen-pengen gitu. Sir kula sak niki ngene. Iya, monggo sisi deman. Luwe bece patenono tiba perpisahan. Yo kang sulistyo. Samudono maram keluar garam putro. Wah, cebul tetep enak bareng ya pak. Iya. Kalau barang tuh bersama. Iya. Orang sing gelo salah si jini. Apa sing gelo sopo? Lah itu kan maksudnya apa kue dise aku kok keri aku bareng aduh, aku ditinggal aku. Liwat kincangi alesmu ku mau anggadang rasanya hatiku najan wosling serius waktu aku isi mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katukuan ibu jiwaraga kukakurung kehormatan mangkro. Oh, God, I love you.
mudah-mudahan cucu saya sudah pulang jadi enggak melihat. Emang ngapa nih orang cucu ini? Ini kalau cucu pasti Mbah Agung kepakilan gitu. Petakilan. Iya. Urip ana kutho gedhe kowe tak tukoke amasa isine kowe opo opo wae bisa wangi samudra marang golawan lewat kincang alesu kumawa selik serius waktu aku isi mampu lagi ini menggeh-menggeh. Menggeh-menggeh. Tahu enggak menggeh-menggeh apa artinya? Menggeh apa? Iya. Tanya dalangnya tuh menggeh-menggeh apa artinya? Megis. Menggeh. Menggeh. Gitu ya. Urip ana kutho gedhe kowe tak tukok omahe isine semuanya selalu matur sembah nuwun berkah barokah sehat selalu amin berkah pon simbah iki mau ninggali ora hah iki mau ninggali ora mbah dereng ninggali niki putune nyuwun THR waduh kakek kene nyuwun THR putune mbah mangdi pagi ngirien Zen. Supir jalo. Yo, ra popo ke supen. Menungso ke junungan. Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah, matur sembah nuwun Pak Dhe. Lah kula sing joget-joget nggih mboten, Bang. Dibagi berdua. Ra iso. Eh, dibagi berdu. Nah. Ya. Aja disuwe kuwi ra payu mengko. Nah, iki ngene ya. Lepoke. Oh, sak gepok kaya ngono ya mung siji ngeneine. Alah, alah wong ya wong bagiane saka Pak Dhe Gino ya mung kuwi ya. Ya matur nuwun nggih Pak Dhe Gino. Heeh, matur sembah nuwun. Eh niki sing diantu-antu dinanti-nanti. Mbak Mega. Nah. Ana apa? Dadi ati. Dadi etong. Dadi ati. Sepati Mas Kimpul Slendro wae. Sepati. Iya. Sing selendro-selendro wong lanasane sing selendro muk lagi dibalik pelok. Hmm.
ngaturaken sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu nak cantik. Aku tuh setiap kali lihat statusnya Yusuf tuh wajahmu terus iki wong ra duwe foto profil dhewe opo piye. Gambare yo mega mecucu nek ra ngene opo lah ngono. Saking saking sayange yo. Kan kamu sayang enggak sama itu? Ora aku nek ngono. Mburing. Alah, kamu takut kalau dia enggak sayang ya? Eh? Kamu takut kalau dia enggak sayang? Ora le ngono. Kamu nanya. Dia nanya banget, aku bertanya-tanya. Kamu kepo. Ya kepo banget. Iya. Iki kula nuwun sik, Dik, karo warga kene. Iya. Nggih, kula nuwun kagem warga Jeruk Legi ngunut nggih ta. Mau nggih pun campur aduk teng mriki. Campur sari. Oh, campur sari nggih. Iya. Campur sari. Nek nang kene ora sah sing nganggep dhewe kaya ning desane dhewe. Udah sering kesini? Iya, kenapa mbak? Kesini ke tempat siapa? Ke tempatnya Mas Dadong. Itu? Iya. Ngapa ya mbak kok ngene-ngene? Kuih loh. Mati ya udah. Lah yo kok kue gelem-geleme karo menus kok. Daku loh mas. Bangsat. Kamu loh cantik gitu loh. Cari siapa yang bagus gitu. Kamu emang suka sama dalang ya? Pih ya mbak. Suka? Suka. Suka. Yang disukain apanya? Uangnya mbak. Uangnya? Iya. Uangnya. Jadi kuncinya adalah kamu punya uang. Nek ra duwe-duwet dada. Dada. Matur nuwun. Alise. Alise. Aja moto. Ngono ya moto. Iki kan perlu ditakoni tenan. Nek tresno tenan kan gue seneng ngono lho. Ya gue sedih juwe tak mulai. Aku punya uang. Mboten-mboten kula nggih tresno kok. Tapi bang, mumbul wih, wih rasa deng wih, dasar dede banget. Bombong wong lanang nek ngono kuwi langsung. Jare sayang kok ditibani wayang 3 kilo cuwaks. Cuwak. Ayo ora sengaja kok ya. Oh pas sing wayange sing beling, aku ora sengaja, aku ora sengaja. Iki mau lagune apa iki mau? Pinangane. Apa ya? Dadi hati. Iya, Dre. Kamu nanya. Apa iki dadi hatimu? Dia akan menjadi hati. Weh, Mas Moko peka. Langsung pelok. Ya kan orang ndelok. Nek ndelok aku. Ya ora. Pelok ora iso. Nek kulo dirampungke engko ning omahane Mas Yusuf bae. Ora kok nek ning ning panggung. Nek ning mudun ki akur. Oh, nek mudun akur sayang-sayangan. Ora. Ora nagih saweran. Oh, kamu nagih saweran. Biasanya dibagi berapa upama Mas Yusuf entuk 200 kowe dinae piro sih? Sak jalukku. Sak jalukmu. Nek kowe njaluk 250 dikasih. Enggak tahu. Misale mau entuk ora tahu njaluk mbak aku. Kamu enggak njaluk. Heeh. Dek peka. Oh. Kabeh kok dinek kayak kamu. Aku ki sebagai wong lenang sing apa? Lenang-lenang. Ya menafkahi iki kudu. Sing bakal menafkahi ngono. Kamu mau ya? Tapi bohong. Bener. Wis diwakili aku karo. Tapi bohong. Iki arep mbok bawani apa enggak ini? Manut. Ya dibawani. Bawani kok yo manut sing ngersake iki yo lega. Sing ngersake apa kamu? Heh, sing ngersake lho yo. Oh nggih. Raisa. Duet dong, duet. Ya ya sak kelingane buku endi buku? Aku perlu buku aku. Engko tak dekte. Ayo coba kamu dulu. Ya wis. Kekerani. Oke, penontonnya. Coba nek kamu piye? Ngeto. Di api-api ya, nek ana megang. Ora wae. Ancen terus terus. Ucap pandat uto. Rupa Mas Sone ditulung serokke Mas mikir Mas. Aman iki Mas. Ucap pandat uto. Rupa. Oh, ketrikel ta ora iso aku nek kon bawa. Lho, Kak, anu ngelakke irungku mbas bis. Irungmu ya, Mas. Irungmu ya. Tekar mingkup. Pegar semua. Kuwi lho, dudu bandha dudu rupa dadi ora mung duwe. Kowe wae ya. Among ati pawi.
atine menungso iki ora ana sik ngerti lho, Mbak. Lah iya kok iso ngono. Nah iya toh. Lah kepiye sing ora ngerti toh, Mbak, wong ketutupan apa? Jasel dibuka. Sing luput lanang apa wedok iki? Lanang. Wedoke bener terus. Luputi mesti lanang, mesti. Aku ora melu bodoh wingi. Sing bener sing wedok nggih, Pak. Leres, Pak RT, love you. Luput pisan. Kena pisan. Ihui. Yen gampang luwe gampang. Gandeng cengkoke apik iki sawerane buat kamu, cengkoke Mas Dalang apik. Makasih. Kan tadi emang mau menghidupimu, jadi emang ujung-ujungnya nang aku. Iya, aku ki tulus ikhlas kok. Atine. Kang kendhit le bengok-bengok ngene. Ya. Kowe kuwi kowe kok ngengel-ngengel-ngengel-ngengel kok kowe iki. Yen angel angel ke langko iki sa bareng ra kira-kira iki lanang wadon iki iki coba angel lek bareng. Ya mbok menawa iso kan dicoba ya. Yo. Iya. Apa cakepane? Oh, bareng disawer. Loro iya. Sak 50e. Nah, sak set. Nggih. Kowe ki arep koprol. Yo, Ji. Ro. Ji. Tentenan ge. Tentenan. Ji. Ro. Pan oke bad sikur ki. Iya ya belen aja. Ya aja nesu-nesu nek karo wong wedok sing sabar mbu. Iya. Leres. Yo. Si. Tan kena tinumbas. Arto. Bagus. Pak, kula mboten, Pak. Mas Kendrit. Mas Kendrit. Oh, lebenten mau THR niki sampe. Nyanyanyanyanyanyanya. Lah lah nyanyi. Mas Kendrit. Wong lanang kok le nyanyi. Sembah kula. Jos. Ayo, Nduk. Langgem. Nguli ising kaya ngompo. Keluaran sawit kidul. Kendi, kamu dari mana toh? Sawit kidul, Gombang Ponjong, Gunung Kidul, Yogyakarta, Indonesia. Cos api suarane. Matur suwun, Mbak. Loh, kok andang? Oh, tak kira arep lungguh lah. Kadang kan nek semelang kecer ditemu Mbak Elisa. Ora. Kok cedil timen iki kurangnya apa aku meneh kok. Asem. Kinara didekangi kanca-kanca mburi ora. Tete pandu turupa. Minta
Ya ono sing keri siji. Apa tuh? Napa? Saking keluarga besar Bapak Sutarto Ponjong yang berdomisili di Jakarta, request kutut manggung kagem Bapak Soim Jinere Gandul. Siap ya. Mlebu tasku duite. Ki mengko dienggo kas Wiyoga. Ya, nggo tukang sampeyan. Terus sebrak kae. Kae sing jebrak kae. Kae tukang ngentekke kas yo kae. Wis dibelekke urung je Mas. Wis bodo urung dibelekke piye mundak biasane. Ono bungane lho, ono bungane lho. Alhamdulillah. Iki ada lagi saking Mas Sutik Lor Mbale Dusun Jeruk Jakarta katur Bapak Haji Sugiman Cililitan keluarga besar Karang Taruna Dusun Jeruk Legi transfer endi? Transfer piro? Enggak ada keterangane. Enggak ada ya. Ngersake lagu apa iki lek Sutik engko men nyumbang muka biasanya iki sok senengane duet karo Mbak Elisa. Iya. Anjir. Monggo dilanjut. Rindu bangi hati-hati. Gembrobias tenane. Gembrobias. Lah iki ngapa ya kok gembrobias? Hah? Ngapa gembrobias iki? Panas lho. Ayo pengen kamu ngelapi. Ora. Aku ngelapi awakku dhewe aku ya gembrobias dhewe. Ya apa cakapane? Rino wengi. Oh iya. Wis kek lanjutno. Lah iki luar lanjut. Aku meng takon, aku ki niteni lho dadi langgam iki ki bar cakapane iki nek mandek terus cakapane iki ngono. Oh ngono. Toilet apa guys sing muni toilet bareng? Ono ya oleh muni toilet. Ki oki ngoten Mas dilokke toilet. Ora kok. Piyayi liwat kono mau kok. Nggih. Rindu bengi. Yo. Oh,
banyak. Oh, bagus. Mong sing sesuk ajar joget bariku ya. Sing pinter joget iki sapa nek ngene? Mbak Niken ya. Wis. Mbak Niken. Sapa sing ngajari joget kamu? Ora, Dek, iku nek campur sari kae ya. Iso nek campur sari joget. Sok meroh aku ya. Piye ngene-ngene. Ya ngono kuwi. Lah ya mong pe mengawan iki pekne tak tunggoki dadi meneng wae. Ya. Iki mau njaluk napa? Wonten ninggal katresnan. Kula nyuwun kalih sindene kalih napa tiga nggih. Manut jenengan. Oke. Okay. Heeh. Wah. Ana Sarah, ana Mbak Yoga, ana Mbak Anggi, Mbak Niken. Endi arep milih sing cilik apa sing gedhe? Ya pilih keta. Ana sing semal, ana sing medium, ana sing semal, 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 semal. Lah tulisane semal. Oh iya. Semal lho, cilik. Semal iki udune gedhe. Nek semal iki nek cilik iki semil. Oh iya. Cah cilik. Ya cah cilik manut ya. Mbak Niken lho. Cilik selalu benar. Mbak Niken, terus apa ya? Ayo Mbak Niken kena fix. Mbak Niken di lock. Di lock. Di keep. Heeh. Nek Mobile Legend apa di ban. Heeh, ban Niken ngono ya. Mbak Saras Warrior. Iya, Sama siapa? Mage, magene kae sing gedhe dhewe. Mbak Anggi. Gedhe dhewe. Mbak Yoga. Apa Mbak Anggi? Yuk, maju yuk. Ninggal Katresnan sama Akyu. Siapa? Iki sing gerah siapa? Lah Mbak Saras wis jelas, Mbak Niken wis jelas. Iki mung milih Mbak Yoga apa Mbak Anggi? Sing cilik napa sing gedhe, Bu? Sing cilik. Ngeresake sing cilik. Wah, yo wis Mbak Anggi lah. Mas Kimbol, sepati Mas Kimbol. Kanca-kanca tembung, monggo. Bersama trio Pak Libel. Trio apa? Libel. Libel ya. Mbak Anggi, Mbak Niken, Mbak Saras. Nggih. Iki karepe saiki arep kepiye? Niku wae wonten pamundutan ben lunas to. Apa ninggal katresnan. Iya. Ana dua yang minta. Terus iki sing ndi ya iki mau? Kathah niku wae ninggal katresnan. Oh iya, nyuwun ninggal katresnan. Sinambi koprol. Kulo sing ngaku koprol. Koprol barang. Lho iki. Ya sing koprol sing wis duwe bojo. Ya aja suwek meneh kok. Wah. Aku mbak tak dandake kok malah aku koprol. Yang ngasta dram kok diem. Padahal saingane kan gak berangkat. Ana ding sik meking. Apa? Ikete wis kaya Mbah Cerma Wisara. Kopir yono. Rambutnya putih, nek topenan dibuka nganti kaya kontol. Putih-putih. Ya. Yo, sama Mbak Salas barikan bangki. Yo. Yo. Mas Juang yang jengkoprol. Oh, oh ya, oh. Oh,
Oh,
Matur nuwun, aja duk. Lho enggak sih. Iki mau pamundutan saka kanca-kanca Karang Taruna 4G sing padha jaga parkir ana ing kulon kono iki. Oh iya. Di kasih lewung. Biasane heeh, Karang Taruna iki senengane lewung. Oh oke. Okay. Dadi iki all artis sinten ngomen kaya campur sari bajikur aku melu campur sari. Sedina wae wis kaya MC aku. Artis. Ketularan Kang Joni ya ora apa. Berarti ditambah iki. Oh iki kabeh. Nggih. Mbak Mega karo Mbak Yoga jumeneng kabeh karo Butia jumeneng kabeh. Iya. Mbak Yoga, Mbak Mega. Gah, rek kowe. Iya. Butia, Butarni, kuliah. Butia juga. Oke. Okay. Semua. Semua. Ayo langsung ke Mas Kipo. Lewong ke. Siadil ke wae ben kosek. Iya. Melisa yang mimpin gerakannya. Pawange kuwi. Iya. Kok sapa ngangkon-ngangkon kaya senam. Ya kok pas jalang e lho. Sing ngarep sing tuwa dhewe. Iki ki kabule mau mubeng dadi bundet-bundet ya. Ayo salah sapa mubeng-mubeng bareng. Tapi ya iki mau. Ya, ini akan menunjukkan gerakan masing-masing ya, nanti urut aja. Inilah penampilan Gejok Lesung. Dari Karang Taruna. Kita tampil jeruk kecut. Ibu-ibu PKK. Lagi. Ya, ayo Mas Kimol. Gedruk. Oi, hai. Hai, hai. Hai, hai. Wes kaya saleh yo yo oi ha eh ha eh oi ha eh ha eh ha eh Yo, mimpinnya ganti-ganti. Ya. Yeah.
ambekan. Ayo Bu, ngarep iki ora, Bu? Iya. Ketenan to. Ganjel. Oh. Woi. Gonge, nanti dora iso awas ya. Oh iya, oke. Kopral lagi mesti kopral. Awas lu, nanti dora iso. Mesti tak terduga ini. Iya. Satu panita. Eh, matur nuwun Mbak Elisa iki gocek. Hop. Matur nuwun. Nah. Cekap semanten atur kula, mbile kathah lepet atur. Aja digongke, Pak, jan malah digongke. Gene iki wis seneng ora nganggo gong malah gonge dicangking. Eh, ya ora apa-apa. Alhamdulillah dalu punika enjing ding. Wonten ing acara temu kangen, reoni temu kangen kalian pentas budaya. Matur sembah nuwun. Kula waos yang disampun wonten campur saru ingkang dipun pimpin limpen jenengipun. Campur sari kok campur sari. Anu campur saru. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Ki Karyanto SSN nggih alhamdulillah ya sarupa-rupa wong sing wong-wonge ya mung wonge dhewe sing ndang ketipung jaipong ya benjane Mas Kimpul mengawan aku ding Kimpul mangan gaji buta aku ora digaji apa-apa bajiku sengenono cah karo Mas Dwi terus vokale ana Dimega karo Mbak Lena ya wis beda suasana iki ya tetep wayang nek dicampuri karo sing jenenge kibot iki ilang wayangane ilang nek jari Mas Juang ya mulane ora sing apa ya mulane iki pancen kudu dilestari wayang klasik ngayuk jazz ngene iki pancen kudu dilestari dilestarekake. Saiki oke sing nganggo garap-garapan jreng, tapi kita tetap mempertahankan garap sing krasa nuansa yojane. Ngraku muni jreng terus Kimpul GRPD. Dikira nyenggol kono padahal ora. Matur sembah nuwun dalu punika. Kanthi adicara ingkang remenaken pokoke mengkene masjid niki Allahu Akbar Allahu Akbar pun nggih tancep kayon ngoten mawon.
Sing penting tek lakone ngene wae perkara baradana gintek lakone ya ora masalah. Ora penting jare Jiwang. Kowe mono wong kowe iki wong ora genah nek kowe. Eh matur nuwun ket. Urung. Wis arep nyekel tabu. Ning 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 nong nong nong. Ya. Ket. Kinon trang kontrang. Ara sida ta. Aku ngepreng jane jare ngepreng. Kadep tas ma aku nyawan selendang biru. Alhamdulillah, warak truk. Iya. Saya gelegek aku wah, Janes. Cepet. Panganan buri wah enak kabeh. Iya. Aku mangan okeh. Sega aku mung setengah entang. Iya. Iwak aku njupuk 5 iris. Sambel goreng 5 sendok. Ayam paha ayam 3. Iya lelakon apa? Madang lawuh sego. Ana. Biasane lawuh kuwi sing dienggo lawuh, ha iki sego sik dienggo lawuh. Kuwi iki kok sok aneh. Ya aneh iki caraku, mula ora lemu-lemu. Lah ya ben. Ah wong cilik kaya ngene iki lemu lho, Tru. Tenan. Jajali kaya awake sing ngedram kuwi awake semono kuwi mbok jajali rak tak mengsak. Jur dada, iya. Dada ki ora kok le ora trima ning ngrumangsani. Wela. Ajali ra percaya pastekno dhewe. Aku ya percaya. Iya. Ning anek lho sing awake cilik ning mung sak ngono mau. Sapa? Kae sing demung kae. Sing kidul. Ayo, ya tetembangan truk reng. Iya. Anilok. Awan. Janji. Iya. Janji malah jan. Anilok. Janji. Selendang sutra kuning, selendang biru emong nginai asolatu khairu minanau. Orang glece tower iki senengane ora ati ora tekan mung cendre batin setiamu ora tekan aku nyemono sing gemung batin setiamu aku dhewe wae ora samanu eventku selendang biru orang dok orang ngarep ngeduke larasane kok nyambat kancane ratapana janjimu selendang biru. No.
alon wae, alus wae, rasa kasar. Iki jenenge Jackson. Iki menentukan vibrasi suara. Ana. Aku roh jalan pikirmu. Angelae. Oh, apik to. Apik. Cah pondoke. Apa hubungane karo pondok? Janji. Iki cengkok ya ora. Di ngelek-elek aku senengane. Selendang biru. Selendang biru. Among na. Ati naratakan batin setiamu kau dadi sulo asem nganyel ke sulo ora-ora kuwi ora ya ora anarkis ngono kuwi karo kakang ya ben kok malah slendrang pi ro Petro arep bagi ora rasa aku menggoi arep bowo dhewe ya siap aku ing elek-elek dhisik ngene iki wiyaga PKK padake bapak-bapak sing apa ibu-ibu sing mimpin aku kabeh. Sing Pok Asta Pok Kendang. Weh. Ben sakleme nek kuwi weh. Anggere sing anake wis kepesing. Di aku puntur. Iya. Iki aku terus suwuke grup ya langsung weh. Grup yang kaya jam ya ben saklem ku sing muni aku kok sing rempang kono ratapana janjimu slendang biru atur sembah nuwun dalu punika kepareng arak sowan wonten ing RT 04 RW 05 tepatipun nggon kula dhewe. Kula mboten ajeng atur kula nuwun karena kula menika tiyang asli mriki. Ngaten. Lajeng salajengipun kula badhe atur lelagon kala wangkeng dereng dipun pinangkani wonten podiang kuning kalian sambel kemangi. Iya. Ning aku arep ngonekke sing pelok-pelok iki. Oh iya. Seragin-seraginan kuwi. Wah, candu lakune. Iya. Ana bangsa kaya wisa tresna. Iya. Terus okay, pokoke. Iya. Wisa tresna kuwi njaluk sapa sing bilang Mbak Niken. Wegi kan jenengmu kaya ngono lho. Isih fungsi to. Cangkeme ra. Senengane ngawur maneh. Ora ya mung guyon. Iya. Ada Mbak Niken diwalik pelok sih terus di sepote pelok. Ya. Bisa tresno iki tak kenu. Ayo kanca-kanca pembalung. Iki Mas Alpan. Engga. Yo. Iya, oke. Ayo, oke. Jaran ora ranting sepur opor purwa dadi adi dina minggu anggu gua duwe tau wit wedang asem semar mentem mau entem demak silet
Cangkeme ngapa to ora? Pagi Mbak Niken. Selamat pagi. Pagi Mbak Niken. Oh. Bagaimana? Ada lagu pamundutan. Nggih. Eh, bukan pamundutan. Panyuwunan dari ingsun Kiai Bagong. Siap. Aku saiki madhe kiai, Kiai Talkeh. Ngopi. Muntalokeh. Iya, Talkeh kethek kowe, Talkeh. Kiai ora piyai. Beda. Ada lagu Wi Sa Tresna. Racun cinta. Iya. Sapa sing muni kuwi? Iya, ayo Mas Kimpul langsung wae. Udute diselehne sik. Yo! No no no. Baleni mengawan kayak mau. Iya. Ayo. Iki ora klasik-klasikan goro-goro neng kene iki. Pemuda-pemuda sing. Iya. Esok-esok yo sing kayang-kayangan. Sigrak. Oleh ngece. Belum dicoba. Meremehkan. Iya. Alpan lho. Ayo kandake bojomu lho. Senengane japri terus saiki. Wah. Oh. Kuwi iki, Mbak. Ning ati-ati nek karo kowe mengko iso gelo. Lah ngopo? Bangkasane. Yeah.
Kancil, kancil. Yo, lo, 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 lo. Bali ngono nggih. Durung. Durung Bali. Durung. Alhamdulillah 26.000. Iya, lumayan. Terima kasih, Om. Siap, siap. Siap, terima kasih. Ya. Ya. Pungkasane. Drum semangat. Jauh terus no. Iki almau no pamundutan anu Yohan. Apa? Iki lo Kutut Manggung. Nah, iki Kutut Manggung nggak gempa. Soim cinere gandul. Yo mengko bukan semua orang ko gampang. Malah pakai ngopo. Iya. Iki Kutut Manggung ana podang kuning ana sambel kemangi urung dipinangani. Iya. Sopo sing arep minangkani engko saiki wayange ning kono aku tak marep kono wae ora apa-apa. MC gundulmu. Iki ana 046 0 lu Patmo 62 09 10 11 12 13 14 15 16 17. 17 tambah 0 Patmo 62 09 sembuh pira lek. Ana sing kecer siji kok. Iya. Ana. Ana. Ana Dik Mega urung basikur wedangku kecer. Ana Dik Mega men minangkani anu reng. Apa? Sambel kemangi. Ya iki wis suwe ora muni. Ya. Kae wong e wis bali betondong betondong betondong. Torok torok. Dorong, dorong, dorong. Wah, ayo berahala. Iya. Andrani kok. Iya. Ana Dik Mega seperti Mas Slendro, Mas. Apa kuwi? Wes. Piye mbok ora ngono kuwi lho. Nggih ngaturaken wilujeng enjang Mas Da. Wilujeng enjang cek. Heeh, wilujeng enjang cek Mega.
Nggih. Kuwi lho mbok wedange iki kowe gelase mbok ya di oh nggih. Sapa mau tak kira tanggung jawab? Sae. Di koroki. Ayo. Ngono ra nganggo kawat. Sing ngoroki gelas. Ya lagune apa lagune? Ndak napa wau. Lah apa? Lele napa? Aku ngene iki ngetes kepekaanmu iki tak kon maju ngono iki dadi sambel terasi. Sanes. Sanes kepiye ya? Sambel terasi. Ora sampling aneh. Sambel kemangi. Sambel kemangi. Kene ya krungu iki jare kok ngaku-ngaku budak. Kene ya krungu amun sambel kemangi. Ora nyemoni ya. Ora ya. Ora apa-apa, Mas. Oh, ya kaya ana wong gawe wedang. Oh, saiki wis nangkring sih ngene. Nggih. Iya. Ora apa-apa engko ge. Iya. Jae juang ae padha-padha wong ora. Wis. Yo. Oh, wow, iya. Kok. Salam yo. Ada Mas Yati dari Pacitan. Warna rawa terima. Sambal kemangi, mangi
Iki sambal kemangi wis dibilang ane. Iya. Terus iki ana nawala, Tru. Nawala saka wah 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 wah. Malah ngapa mbok yo men. Kudu panggunge kene. Wirambana Dewa. Iki ana nawala. Suka Mas Yadi Pasitan badhe nyumbang lagu oke siap di seperti Mataraman ya klotok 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 monggo Mas Yadi Jumeno Jadi iki jane nyebute Pakde ning nek gendeng-gendeng panggung Mas boten napa-napa. Kersane muda. Mas Pedro Wilujeng Dalu. Wilujeng Dalu iki Mas. Mas. Kraya-raya kula suwan saking Pacitan. Wah nggih luar biasa. Kepareng badhe napa nggih ningali panjenengan. Nggih matur sembah nuwun pokoke berkahe rawuh. Nggih matur sembah nuwun kula ingkang matur nuwun pun paring wedal kepareng mboten ketang namung klungsuwaten udu. Oh nggih. Pikantuk salam Kakang Mas. Saking saking para kadang pambiwara Pacitan. Nggih. Pambiwara menika dalang manten. Oh nggih. Utanipun biyaripun Bapak Slamet ingkang wedal menika kimirsani. Oh nggih. Titip salam ngaten. Nggih. Lajeng mbok bilih sawedal-wedal badhe sowan. Oh nggih. Matur sembah nuwun, salam balik. So anu kula pun manglingkeri tanggalan kula kang dalange man. Nggih. Nyuwun menika wedal wonten napa nggih pamundhut pepeling. Amunutan pepeling nggih panjenengan pisan menika. Kula pokoke dalu niki kula nyuwun berkah pangestunipun, nyuwun donganipun, ugi nyuwun gunganipun sawer. Nyuwun pangapun. Oh, pes pasti. Langge. Ada titipan pasti nggih. Okay. Mengkerian mengke mawon. Menika Bapak Sumar nggih to? Nggih, Bapak. Guru nalika wonten SMP wonten SD. Nggih. Anjir. Kula putranipun Pak Karsogong. Oh, anjir. Kae sok kenal kae nek nika ora usah di. Tindinganipun. Duka nek suarane duka diningalipun. Nggih, mangga. Rukun Islam. Karang dalang manten. Iya. Kang li mapun niki. Nggih. Katin dak no. Wah, saya mereng para sama. Wah, saya sangat. Suasa. Kados anu kali Pak Sujiwo Tejo. Wah. Aja padha ditinggalke. Rukun lima puluh niku sahadate. Woi Pak Anom, Mas Bayu Aji nih. Kang Ongko siji. Kang angka loro salat dene kangkang telu. Ramadan nindakno poso. Kapat zakat ping limo ngibadah haji. Rukun Islam sampurna.
Mas Yusuf. Matur sembah nuwun. Sekalian anu ne. Kuncoro Hanjayeng Bawono. Amin. Gye. Matur sembah nuwun. Saran kalian Arun Selaras. Niki niki nggih. Sedaya niki di bawah naungan perguruan Magicom Sakti. Luar biasa iki. Kok tekan Magicom lho ya? Lah nggih niki sedaya pas mortal namanya pasukan Moronguntal. Warga Pancitan menika menawi wonten pejalan pentas gitu. Nggih. Pos-pos menika wonten TV, TV pos Roda. Oh nggih. Cakrok ngoten niku. Kalau ada Yusuf tampil pasti semua hadir. Nobar sareng wonten. Matur sembah nuwun. Pos iki. Saestu. Nggih. Kula niku yo elek-elek yo mesti ngoten iki. Nggih. Ah. Sampun Mas nggih. Oh pitados. Anu sekalian tembange sak tembange. Ngoten. Nggih. Napa badhe dipun rencangi? Sakit-sakit. Butarni nih kak. Ah, Butarni. Si. Ah, Butarni. Lo pengen ngertos. Butarni jumeneng Butarni. Iya. Iku tuh jumeneng iki wis ketiban sampur. Iku tuh jumeneng. Ngapa sini sekarang aku jumeneng? Disawer. Disawer. Wis tak nikmati yang kene. Ayo mak. Ayo mak. Wah. Ora. Wah, alhamdulillah, matur nuwun sanget. Rasa disepoti. Syukur ora kowe, digalaki lho. Digalane. Heeh, iya. Seladap lemo. Patute semono ki lincah tak ora le ora tak dudung tak dudung kae sing kremo kae mah Kenje ora yo jadi Pak De jane bener Pak De matur nuwun Mas nggih sampun paring wujudipun sawer menika mugi-mugi berkah ndadosaken rejeki lancar panjenengan kula ugi
pikantuk berkah barokah selalu. Amin. Amin. Pancen piyai luar biasa. Iya. Dalang dalang mantan. Iya, kene ya ana dalang mantan. Siapa? Pakarmu kuwi. Dalang rumah tangga. Dalang kerusuhan bareng. Iya. Ora wiwit-wiwit. Iya, pokoke Pak Yadi kula mboking kecak niki. Iya. Pokoke jenengan kudu teng gubuk kula, teng omah kula. Iya. Ayo wis. Ayo budal, ngene kose. Iki sono siji, sono loro sing kudu diwilangane. Apa? Kutut manggung karo podang kutik. Oh ya, kutut manggung ben dipinangkani karo penjane Bu Lia. Iya. Di PLBR. Iya. Pelek barang. Iya. Jadi men sahdu nang kubang. Andan yo men makceles nang ati. Iya. Monggo Bu Lia langsung kemawon bocah mawi bawa. Iya. Monggo. Wah. Kenjo. Tokong suwan suwantene Bu Lia. Ape? Sae pe. Sae ape? Iya. Go. Omben. Benomben. Wantene Bu Lia. Niko iringane tripping ini lho, Mas. Tripping napa? Mas niko sing joget ngalih tripping. Pulang ke, Mas. Anu hip hop. Hip hop. Pakai. Yo. Kenze. Kami temu, kami.
no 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 iki yoga-yoga wis do. Iya, men tak sengaja ora tak suwek-suweke rampunge. Iya. Perkara arep dok budal sebelum waktunya yo ben. Ayo yo apa? Iki bar gara-gara iki meng sampah ora butuhke sinden. Iya. Heeh, yen apa dang kuning ning sesuk wae. Iya. Iki sesok bengi sik mayang ya, Reng. Iya, tekan tanggal 29. Ya, ora prei awake dhewe. Iya. Ayo sowan kae kok sajak Raden Ndara Utara kok mrepeki karo awake dhewe. Iya. Ya wis ayo di derekke sowane di karoke ana apa. Ayo, ayo, ayo. Ya, ayo. Ngin angin amitit milet aroma no oh.